Nenggo dhateng sanggeng para rawuh. Para tamu para undangan, Bapak Ibu sekalian. Ingkang satu bagi mulya wonten ari kalenggan punika. Kula aturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh. Saha wilujeng hamirsane langen tayub wonten ing dalu punika. Saha kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sagung pupundhen sepuh pini sepuh dalah aji sepuh ingkang sanyata sampun kebak ing kawruh datan amingkuh saliring kewuh saingkang sampun tuhu pono ing pamawas mewah lebdo ing pitutur saingkang tuhu kulo bekteni dumateng poro priagung darah ing noto sarjono sujanan ing budi para pangemban pangembating praja satriyane negari ingkang pinangka pandam pandum ing kawula dasih saingkang sampun pantes nampi sagunge pakurmatan ninjih panjenenganipun Bapak Kepala Desa sedaya Bapak Perangkat Desa Bapak Kasun Bapak RW Bapak RT sedaya tokoh masyarakat wonten ing Desa Ngantru saingkang tuhu kula hormati dumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu sepuh mewahanem ingkang satu berbudi dharma saha ingkang winantu ing pakurmatan murwakan anggen kula matur monggo sarang-sarang muji syukur dumateng kersa dalem Gusti ingkang maha kuwaos kanthi saking berkah rahmat taufik hidayah saha inayahipun mugi-mugi anggen kula sak kanca sak rombongan mangke ngaturaken adicara lang tayub sageta manggih rahayu widodaner ing sambi kolong antos titi laksana purna nyadong duka sadering pun dene menapa kula cumantaka matur dumateng ngersa panjenengan sedaya awit awrat kula mundi dawuh saking benanipun Bapak Sukiman sarimbit Ibu Sariatun bilih kula sak kanca sak rombongan sepatu ngaturaken adicara langen tayub sesarengan anggenipun kagungan kersa netepi dharmanipun asepuh amargya suta amihosi wisiwahipun ingkang sesilih Dwi Ernawati ingkang sampun dipun pola kerapaken pikantuk adiwas bagus Ferry Oktavianto
menika atma jawab terus saking bapa tukiran ingkang pidalem wonten laladan Kabupaten Kediri. Pramila kunjuk dhumateng para bapak, para ibu, para undangan rono tamu kasur berkah pangestunipun. Mugi-mugi anggenipun jejodhoan Sri Atmaja ponang pengantin kekalih sageta hamengku bali wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan mugi sageta bentuk keluarga ingkang bahagia, sejahtera wiwit donya ngantos delahan ing bincangipun. Dumateng sagung perlenggah ingkang sadukin abekten wonten mriki kula sakonto sarombongan sampun siyaga samapta ing gati sawe geng diri badhe atur suka parisuka kunjuk sagung karo bapak para ibu para undangan para tamu ingkang sampun samapta hamirengan utawi badhe ngagem sampur sareng-sareng. Anang saderengipun adicara kula aturaken langkung rumiyin badhe kula aturaken sagung para paraga ingkang badhe ngayahi wajib wonten ing dalu punika. Mila saking gongso ingkang sampean kapirsa kasta para seniman seni kerawitan mustika laras ingkang dipun sesepuh binanipun Adi Mas Bagus Wuryanto menika ingkang mijil saking ngantru ngasem Bojonegoro mriki mawon. Eko Dwi Tri Waranggono ugi badhe kula aturaken setunggal mbaka setunggal urut saking ler piyambak menika panjenenganipun Ibu Yasmi ingkang dalempun wonten ing Desa Cancung Kecamatan Bubulan. Angka kalih nek mesem sing rodok sing pantes to mesem kok sok menika mijil saking mriki mawon Dukuh Kidul ugi Kecamatan Ngasem panjenenganipun Ibu Sunarti. Wonten panjenenganipun Ibu Ika. Ketok ora patek madhep kok. Ida Susanti menika uga mriki mawon ngantru ngasem. Pun tampil ning gone dewi mboten napa-napa. Ngantru ning ngantru kono apa kene? Kasiman, ngantru kasiman. Visi disuting yang diperwakan menika tim low studio profesional syutingane sae senajan mung loro operatore hasilnya langkung sae mijil saking Gayam Kecamatan Gayam wondene audio sound system ingkang dipun aturi ngiringi swantene gongso menika Vio Nada saking Ngantru Asem ingkang sampun nembe niki badhe handherekaken gongso. Pramila kunjuk dhumateng para bapak para ibu para undang para tamu menggah mekaten kula sagung para paraga ingkang badhe ngayahi wajib dalu punika. Mbok bilih anggen kula sakonco sak rombongan mangke anggenipun ngaturaken adicara wonten kirangipun utawi kirang nuju prana dhumateng manah panjenengan sedaya. Kula pribadi saha sakonco sak rombongan nyuwun sih pangapunten ingkang sagenggengipun dhumateng ngarsa panjenengan sedaya ingkang rawuh. Wusana mekaten rumiyin ingkang saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tumpang suhipun anggen kula matur. Akhiripun kula aturaken wilujeng dalu. Wilujeng hamir resani langen tayub dalu punika ngantos titi laksana purna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Sampun ngempal wonten mriki tartamtu badhe ahmirsani gebyaring langen tayub wonten telepon Bapak Sukiman sak keluarga murwakane adi sorang tayub katuraken gambyong parianom
dipun lajengaken serampat kunjuk Pak Pradongo Ibu Warenggono wedal sasana sak sekepipun kasumanggaken. Nuwun. Thank you.
Yoki tukang
menawi kula sak kanca lepat mugi kersa paring pangapura. Tiko